di tanah Jawi. Sejati lan setia biyangi sandiwara pantura wira mandala. Pada kesempatan siang hari ini, dalam rangka tradisi adat kunjungan Mbah Buyut Ki Judipati yang diselenggarakan di Desa Jemaras Lor, Kecamatan Kelangenan, Kabupaten Cirebon, kami mengucapkan banyak terima kasih kepada rekan panitia penyelenggara atas segala servis akomodasi yang kami nilai sangat menyenangkan juga sangat memuaskan. Besar harapan kami, semoga pada kesempatan siang hari ini bisa berjalan lancar, sukses, tiada suatu ekses apapun. Kami mohon maaf atas keterlambatan kami karena waktu. Sekali lagi kami mohon maaf untuk masyarakat Jemaras Lor, juga Bapak Panitia penyelenggara atas keterlambatan kami. Segera pada kesempatan siang hari ini, pagelaran mimbar cerita dari Sejati lan Setia Biyangi Sandiwara Pantura Wira Mandala. Namun terlebih dahulu kami mohon maaf apabila di dalam alur cerita terdapat kesalahan, kejanggalan, sindir yang kurang terukir, tutur bahasa yang kurang sempurna. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah luput alfa, noda, dan dosa. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, mengingat, menimbang, dan memutuskan pagelaran cerita siang hari ini dengan bangga mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Dodot Dlupak Merem. Dodot Dlupak Merem. Ngaturaken pujek lawan puji maring Gusti Kang Maha Suci kang mawelas kelawan asti. Nuhun yang magung mugi yang salah pitulung, mugi yang salah rahayu
masalah keselamatan saking para kanca para seniman lan seniwati nuhun restu kang pangestu nyuwun pujakan senyata mugi angsal rahayu mugi angsal kawilujengan mugi angsal barokah. Seniwati di warawira mandala pimpinane Raden Juning alamat saking desa Bulak Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sedaya seminyak seni sedaya seminingali lampahan cariyosan waktos puniki nyuwun agungi pangapunten nyuwun jembaring pangapura sekatai kelepatan sekatai kesawonan pamugi kersa malung pamugi kersa ngapunten pamugi mangangen kersa gumlanan ing alam lahir yen wong urip kudu sepikir segala lelampahan ing segala tindak laku ing segala tindak laku sing telitilan ngati-ngati sing awas tindak lakune sing teliti lan hati-hati sing awas tindak lakune para sesepuh sareng bapak panitia ibu panitia gede salam warahmatullahi jeung kepanggih malih dumateng bapak panitia ibu panitia sareng bapak kunci ibu kunci gede sampun lama pangirang ning rangken mukene sing kerinyawa dan apa kang lakoni bapak panitia mandangan apa kang lakoni mandan apa kang lakoni Jawa gendong dipikir-pikir kaya wirang ning pikiran kaya ning sening atine
Astagfirullahaladzim. Kosi keburu-buru lewani Nona Helen. Beli kodak wong lagi mangan, beli kodak wong lagi nginum. Kosi gage-gage baik. Garep mendi segini Nona. Kosi ngajak maipen ora ilok ora pranti. Metu sing umahku. Garep mendi. Maipen Dalem. jaluk ampurane ya Maipen. Nggih Nona. Mbok menawa Helen ki ganggu ning pegaweane Maipen. Ganggu ning istirahate Maipen. Ora mono emanona. Dilawani ado ninggalaken panggonan Maipen. Tentune Helen ki duweni tujuan Maipen. Apa aja ngono tujuannya ku? Tujuane tan orang analian. Ning dinakian Helen sengajane ngajak Maipen. Sengajane Helen kin duweni janji pengen ketemuan cekake Mama Ipen. Ai. Jadi lagi duwe janji Nona Helenku. Ya, Palingan ora ilok ora pranti sandangane sejen. Kosi segala-gala dianggoni kabeh. ngayung sore padang esuk kaya ketun seklebate kaketun bae. Kaya katon sekloyonge kaya katon bae seliwate katon bae. Katon bae seliwate. Helen kelawan Maipen sengaja metu sing umah dinakian Iya. kunku tanpa sepengetahuane mamih dari ma kunu Maipen. Aduh. Jadi kini metu sing omahku. Ibu dari mak beli weru. Mamih kelawan papih bekel junggel ka Maipen. Beli weru Maipen kin ki setengah colong laku Helen. Aduh, ilok sembrono aranona Helenku. Baka wong lelungan ninggalakan omah kudu izin ning wong tuaku. Aja padu kloyong-kloyong bae. Sebab apa? Doane wong tuaku ya utama kanggo keselamatan kuno nona. Memang bener ning segala pengucape Maipen. Tapi ya weru dewek ning Maipen. Priwesi. Lamun ta Helen diizin ning mamih kelawan papi. Ya kone mantak beli diizini, mantak bloli metu sing umai ku Maipen. Aja bridin ya Maipen, titip Helen ning Maipen. Bakal oli bendumaning bae ini Maipen kia. Sing bisa jaga rahasia awas. Tulis apa si lanangeku?
tambuh ya Maipen. Ah, ya banget tambuh. Wicundut kene waktu wis ninggal kene masa. Mana mene wis waktune, mana mene wis waktune. Tulis waris bagja diri ketulis kekawan janji. Adat kangen digawa minggat panutan. Sapalanange bocah di toli kunon. Pengen weru Maipene. Ay tentone banget pengen weruh ninganan. Bok menawa bae Maipen ki kenal sapaika bocaheku. Sing ditunggu ning Helen, sing dadi pujaan atine Helen. Siapa cuy? Ora nanalian Iwal kejaba Kakang Suherman, anake Mama Yai Faki, Maipen saking kelangenan. Suherman, Ya, anaknya Kiai Paki. enggih leres Maipen. Aduh, Nona Helen ya. Sing hati-hati wong milih jodoh. Priwen si Maipen? Ah, ya wong tuane Nona Helen kan wonge pala pilih. Baka sing dunyane beli sepapak mong dadi mantune. Mong dadi pilihan jodoh kanggo Nona Helen. Apa maning dudu wong kenene. Apa pendek sababana wong si Jima. Wong si Jima nangkakan nulan ing ati. Makwati sareng Mas Willy minangkane sing ning Palembang dewek. Aturaken matur kesuwun Makwati Mas Willy Keding. Wong ning Palembang turip madarkan sedina ngakian. Bapak kunci, ibu kunci, sareng bapak panitia, ibu panitia keding sampun lali selawase, sampun lali lingkunane. Makwati sareng Mas Willy Keding menang mesing ning Palembang dewek jalali selawase jalali ning kulane. Makwati Mas Willy Keding Warwa dewek ning Nona Helen rawan. Kaya dene ibu Darima kelawan tuan Geke Bufel Jongel. Wonge kaya ngapa sih? Wonge haus ning harta. Bener Maipen. Kudu sing hati-hati kaya Nona Helen milih jodoh. Milih sinandingan. Kelitlan hati-hati sing awas tindak lakuning. Sebab babat bebek bobote kudu dideleng bener-bener. Wong tuane senok wong sing paling teliti ning segala hal.
ngulik ning segala hal. Wis pirang-pirang contoh wong sing pengen kenal karo Nona Helen. Ditlik-tik, dikurak, ditakoni takang jero dunyane sepira. Pakaiannya duwe apa? Banget melik-like kayak Ibu Darima. Wong beci ketitik, wong ngalah ketara, bener pasti keteng. Memang benar apa sing diucap nama Ipen KB. Tapi Ma Ipen jareka sing ngarane wong rumah tangga dilandasi suka kelawan terima. Senajan Kang Mas Suherman orang duweni apa-apa, wong sing banget sederhana, tapi ning batine Helen gen rima. Apa anane Kang Mas Suherman? Aya denok serang bunda denok keding, kang lebih baula bunda lebih gaule keding. Aja lali masalah masing. Demen si demen Nona Helen, nerima si nerima. Cuma kupikir kening masa depannya Nona Helen. Kayak Ibu Darima kelawan Tuan Bufel Jongel. Kenapa bisa ngeliktik ning pekaya ning dunia? Karena pengen anaknya aja sengsara mangko sepangarepe. Mangkane kayak Ibu Darima pengen Nona Helen ki luru jodoh sing papak dunyane pada. Kayak wong sugi ya kudu karo wong sugi maning. Ambil aja sengsara Nona Helenku. Ya anu nema mamih Darima ku mengenalakan Helen Ma Ipen. Kau siapa? Karo Bos Darum. Oh, Iya. Enan je Bos Darum ku je wong kana wong seberang kana kali je. Dunyane ki Ma Ipen pating plektek. ninggagalang. Bos Darum temenan ningan. Mung bane aku priwennya Ma Ipen nari wong ngarane kitane beli demen ku ya. Punten semono kan. Ari Oh, si- punten. Iku Ma Ipen wedi ndelengaken bae. Wedi. Bocah kok. Wedi kita Ma Ipen. Wis, kin masa aku janjian ku jam pira sebenarnya. Ning batin mah Helen ki banget mengkel kesel sebetek-betek ini Ma Ipen. Odah tiburan sebetep-betep. Iya, ning wong lanang ki ada teh Ma Ipen ya. Janjian singawit jam 10 esuk. Sampai Helen ki ngenteni Kakang Suherman ki alis dauda di sebelah posi gage gak asun bokat telat bokat keuluan Kakang Herman. Tiwas ngamaipan maka dungsuk-dungsuk nganggo klambi. Ku durung mangan, durung nginung kini Pangsit gage ang bae. kajomplek kap. Bocahku gage-gage baik. Da dibalik maning bae to ya Ma Ipen. Bocahku nanggung-nanggungi. Kin mayawis bae wis terlanjur mantu sing umah. Toli kaya maipan ya jenuh ning umah bayanok. Ya kuniku kerjaan sing paling kesel ku ya nonggoni uang Ma Ipen. Arya ya dengan bocah. Jadi supaya aja jenuh kudu priwen Helene Ma Ipen. Yakin mah barga gelendengan. Banikmati udara sing seger. Biang anginnya kosi sepoi. Ya karuan ning tengah-tengah sawah. Mata kosi kiap maning kiap sing mau. Ana rame-rame aja sekian ku Ma Ipen. Ning endi ja kuno. Ning Mbah Buyut Judipati. Iya, Go ning desa Jemaras Lor. Lor. Disamperi Ma Ipen sing lagi pantengnya kedik. Ajak lalen jenok kanggo Nokwati Mas Willy sing duwe Palembang. Kangge wong garang aaram dan sing de Eropa. Terus apa maning Ma Ipen? Sareng AA Denu sing duwe kawasan Rangdusari Keding. Mimi Haji cari ini. Kangge wong tua dewek Mimi Haji Carini sing denok cinse.
Kangge Mama Haji Udi calonku Taman Sari Nok Keding. sari ini sing Nok rini sing duwe kapal pesiar. Bapak Ketua Panitia, Mm-mm. rekan panitia kedik Maipan. Mangga. Maipan maamun jengkok ketemu karwong lanang. Apa ku? Lur wong lanang ki omongane aja semanis madu. Duh, sedep kuno Maipan. Aja manis ning ngarepe baik, blenak ning akhire. Dicandak semanis madu. Iya. Monggo rekan-rekan panitia Mbah Buyut Judipati. Kangge anak putwe Mbah Buyut Judipati. Nggih. Kangge Mahaji Winai Keding. Kanggo Mama Hajan ini dipuji haruka. Bos Wadon Wiramandala. Spesial kangge Nopwati Mas Willy. Wong gareng sing duwe Eropa Aramdan. Adenu sing duwe rendu sari matur kesuwun Adenu. Kangge Mama Haji Udi calonku Taman Sari. Mimi Haji Sari sing denok cincin. Mama Alfi, Wong Bulak Pare. Kelingan waktu lagi demenan. Jarini ora kanggo dolanan. Ngomongin manis kayak madu, nyatane mung cuma ngerayu. Kangge anak putu Mbah Buyut Judipati. Janjine manis setengah mati adenu. Ngomongin ora bakal nyakiti. Ngakune ora duwe istri. Nyatane ning manonggoni. Kangge Mamai Sultan Aji Prayono. Kangge Nokwati Mas Willy. Mimi Haji Carini sing donok cinta. Ayah Denok, Bunda Denok Maipan. Bapane Adiba Bos Bubu. Kangge Nok Mikene Keding anak Nini Rastina. Papai Akbar, Mama Akbar. Wong Maruka Wong sing duwe 3 Pandawa. Calon tuan rumah Ayah Deno. Bengin ngomongi cinta, janji arep setia. Padahal buktine sampean sulaya. Kangge panitia Buyut Judipati. Janji 1000 janji sering diingkari. Ngomongnya manis semanis madu. Mimi Haji cari nok cinta. Janjine manis setengah mati dadan. Ngomongi ora bakal nyakitin Nokwati Mas Willy. Ngakune durung duwe rapi. Nyatane ning manonggoni. Anggo adenu sing rendu sari. Kangge panitia Mbah Buyut Judipati.